Panjenenganipun para priagung jaraning nata, para sarjana sujananing budi, para pangemban pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes pinundi. Panjenenganipun para kiai, ibunya para ustad lan para ustazah ingkang tansah rinten dalu sumanding kitabing suci wahyuning Ilahi pinangka kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Langgong-langgong wonten ngarsa panjenenganipun bapa ingkang hamengku karya. Nenggih Kanjeng Rama tugi mindalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Parinem. Sumrambah panjenenganipun kadang pisan Sutrisno bapa Suwardi dalah panjenenganipun Ibu Surahyem. Ingkang kaomyongan panjenenganipun sesepuh pini sepuh. Panjenenganipun para pepundhen tuwin para kadang kaliman kadang werda muda lan mudi ingkang winantu lan basuki. Sarening wekdal sampun sawetawis panjenenganipun pangadibusana endang make up. Salah setunggaling pangadibusana ingkang mijil saking laladan Jalan Kuau. Sabta Mulia Unit 7 Kecamatan Rimbo Bujang. Binagus Maulana Aksam ingkang katingal den apit kang Rama dalageng ibu. Anggenipun malaksana saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh. Ingkang kaomyongan panjenenganipun sesepuh pini sepuh. Ingkang kaomyongan panjenenganipun para kadang kaneman ingkang hangagem busana manika warni. Ugi katingal ingkang sampun kepareng hangagem busana sarwi kembar. Yang membawa kembar mayang yang berada di sebelah kiri sekiranya bisa menjemput pengantin wanita turun dari singgasana pelaminan. Kadang kaniman ingkang sampun keparang ambopong amondong wujudipun kayu klebu Dewandara Jayandara. Ingkang sak mangke keparang andere akan tindak nyori sang temanten putri kanyo Ayu Rizka Priyanti mandap sangking Sitinggil Binaturata. Andere akan risang temanten putri badhe hamapak rawuhipun Kang Raka Garwa. Panjenenganipun sagunging para lenggah para rawuh nyuwun tambahing berkah idi lan pangestu. Mugi rantaman adicara dhawuhipun risang temanten sarimbit wiwit Purwomadya wasana sak mangke tansah pinaringana ginanjar wilujeng ngantos paripurna. Sinten to ingkang sampun kepareng ngrumini lampah kadang kaneman ingkang kembar pasuryanipun, kadang kaneman ingkang kembar busananipun. Mbok bilih risang temanten sarimbit sampun piniji wonten ing sasonaning panggih keparenga pangringga Wirapita-swara saged hanggantos salah satunggaling gongso arupi gongso Kebugilu. Kanthi memuja lan memujining dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Mugi anggenipun panjenenganipun risang temanten sarimbit ngleksanani tumapak ing adicara dhawuh
mugi tansah manggihono rahayu wilujeng. Risang temanten saribet katingal ingkang sampun piniji wonten ing sasananing panggih. Katingal kumlawi astanipun risang temanten saribet ingkang samya abebalangan. Ambalang gantal, ambalang suruh, suruh matemu rose. Dadaku ya dadamu, tresnaku ya tresnamu. Sinten to ingkang pinanggenah andhaupaken risang temanten sarimbit kaleresan panjenenganipun Mbak Indang Make Up ingkang sampun keparang hanya ketiwujudipun bokor kencana ingkang isinipun tirtawening tirta sekar ingkang sampun keparang angrapal japa mantra-mantra umbul donga ugi ingkang sampun keparang ambasuh tumangkeping astanipun kanthi tirtawening tirta sekar den wijiki kaping 3 ambalan. Sasampunipun risang temanten saribit paripurna ngleksanani utawi den basuh kanthi tirtawening tirta sekar kaping 3 ambalan. Menika kalajengaken rantaman adicara arupi sulih kembar mayang. Kenyo ayu Rizka Priyanti ingkang sampun keparang anjengku katingal sumembah astanipun. Duh Kang Mas, ngaturaken sugeng rawuh Kang Mas lan ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas lan ngaturaken bekti kula katur Kang Mas. Sak sampunipun bektinipun panjenenganipun Kenyo Ayu Rizka Priyanti katampi wonten ngarsa panjenenganipun Keng Raka Garwa Maulana Aksan risang temanten kakung ingkang sampun kapareng sigra hanggedruk wujudipun kanaan antiga padha pecah saknalika. Pratandha risang temanten saribit pecah saking panggulawenting Rama. Pratandha risang temanten saribit pecah saking panggulawenting ibu saged manjing jroning pribadi. Saksampunipun paripurna risang temanten kakung anggenipun sigra hanggedruk wujudipun kanaan antiga. Menika Kenyo Ayu Rizka Priyanti ugi ingkang sampun kepareng ambasuh samparanipun Keng Raka Garwa kanthi tirtawening tirta sekar den wijiki kaping 3 ambalan ateges mugi tansah tinebihna rubita tinebihna sengkala pinayungan kabegjan kamulyan saking ngarsa dalem Gusti ingkang mrubenging dumadi. Menggah titilaksana adicara ingkang salajengipun risang temanten sarimbit badhe kaboyong Kang Rama Dalagang Ibu minggah wonten ing Sitinggil Binaturata kairing kanthi laras gending kodhok ngorek. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepundhen sepuh. Kanthi jemelenggunging ungling gongso kodhok ngorek ingkang dipunaturaken Pangadiwira Pitaswara Logis Audio. Sindur binayang binayang kare tata tataning laksana den wersa nurut jumbuh ngendikaning para winasih sarjana sujana ing awyaji nempana ing maruta
nenggih Ki Hajar Dewantara. Ing ngarsa Sun Tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Ing ngarsa Sun Tulodo panjenenganipun Kanjeng Rama ingkang sampun keparengan nampi wujudipun selendang kawung ingkang sinulam benang jani. Ngendikaning Kang Rama, "Nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu. Totno lakune wong tuamu yo nggir." Yen to kacandra panjenenganipun Kang Rama dalageng ibu anggenipun amboyong nak temanten saribit saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh. Bebasan pindho Singalupa. Ing ngarsa Sun Tulodo Kang Rama ingkang sampun kepareng amboyong nak temanten saribit ing madya mangun karsa madya ateges risang temanten saribit ingkang kadherekaken panjenenganipun Bapa Suwardi dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Surahyem pinangka tutwuri handayani. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh kegandengan panjenenganipun Bapak Ibu ingkang hamengkukarya nembe ngleksanani upacaraning dhawuhipun putra-putrinipun boten saged manggihi panjenenganipun sagunging para rawuh. Nyuwun pangapunten, mugi kepareng panjenenganipun Bapak Ibu sagunging para rawuh saged kepareng ngerahapi pasukatan ingkang sampun sumadyo saged ngunjuk bentiran ingkang sampun dipun aturaken saking para kadang leladi. Setelah kedua mempelai diboyong oleh orang tua tercintanya menuju ke singgasana pelaminan, dipersilakan orang tua tercinta bisa untuk mendudukan putra putri panjenengan di kursi kebesaran beliau berdua yang sudah dipersiapkan sedini mungkin dari satu media biru jasa pelengkap dalam acara pesta Indang Make Up Wedding Organizer. Setelah putra-putrinya didudukkan di kursi kebesaran beliau berdua, kemudian Bapak Tugimin beserta Ibu, Bapak Suwardi beserta Ibu bisa duduk di samping kanan kiri putra-putri ini pun panjenengan, mengingat dan menimbang nanti akan dilanjutkan dalam rangkaian acara berikutnya, yaitu acara sungkem pangabekten. Sak sampunipun risang temanten saribit kalanggahaken wonten ing kursi gading damar kencana. Mugi kepareng Mbak Indang sageta hanglarapaken utawi sageta hamar titisaken titi laksana adicara ingkang salajengipun arupi adicara sungkem pangabekten utawi sungkeman.